Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi wa azwajihi wa ajma'in. Amma rasul ali nazarani qanu ta. Akhina wa mashaul ila yawm al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadha aqwa dalilun ala wujubi talabi tasawufi wa huwa ilmul adabil qulub min ahlihi. Niki supaya diyakini wong golek oleh ngambah dalan taatate maring Allah niku memang kudu bener. Benere niku wong sing ahli ruh. Ilmu teorine, ilmu niku enten loro, ilmu zahir, ilmu syariat. Ilmu batin, ilmu ning roh. Nek keterangan niki dipun sebat wonten setunggaling dawuh Sultanul Aulia, ilmu nauaini sing jenenge ilmu wonten rong werna, zahirah, zahir lan buki, ilmu batin. Ilmu zahir kuwi ilmu syariat sing go ngatur wong ibadah, perintah lan cegahe apa niku kudu dipun dasari niku. Ilmu batin, ilmu sing dadi aturane Allah toli manfaat. Sepisan maning. Ilmune toli manfaat. Manfaat niku wong ngerti dilakoni, lha niki arane ilmu nafi. Ilmu nafi niku enten ilmu sing dadi sebab oleh mengantarkan wong mau keterima. Lah niki penjelasan niku ilmu batin teng riki. Sing pun sebat ilmu batin hiya ilmu batin iku maksude utawi artine li husuli nggo ngasilaken. Ngasilaken apa? Mau ing dalam wujude ngibadah-ibadah. Ngondadokakan hasile li husuli wusulil ibadati Allahu azza wa jal. Ngasilakan ya wusul niku anjuk teka keterima ibadahe maring Allah. Nah niku siji sing kudu dipahami telung perkara. Siji wong amal niku kudu nganggo dasare ilmu. Aturane ngajine ilmu syariat. Perintah karo larangan nang riku pun sebab ilmu zahir. Ilmu batin wis ngerti dilakoni lha niki ilmu nafi. Tapi sawise dilakoni dua macam, ana wong manfaat ilmune tegese dilakoni tapi ora wusul. Ora wusul niku pripun maksude? Diterima. Boten diterima. Mulane kudu ngati-ati niki. Untuk jadi li husuli wusulil ibadah ngasilaken manfaat nglakonane ilmune men wusul-wusul niku anjuk tegese ketrima ayo niku mulane aja sokan ngomong-ngomong batire maupun kita pokoke aja mone pokoke dilakoni yen wis mone pokoke engko suwe-suwe ngagul. Suwe-suwe koyo geser, ora mone wis dilakoni tapi kok gulan. Lah niki berbahaya. Yen takon dalil wis padha ngerti wong kiai lho kan ora ngerti men ora katrima karo ora. Lah ki anger ora ngerti berarti durung urung weruh kuncine. Ayo niku. Lah kuwi dadi nek Kanjeng siapa definisikan begitu, wonten setunggaling pengemot. Makna ikhlas niku lillah bener ngomongnya. Bayang lillah kuasa, lillah qabai lillahi ta'ala. Maksudnya kerana Allah. Ning nang tengah wujud awale karo tengah-tengah maupun akhirnya. Kita boleh paham.
Sebab wong ikhlas, kowe bisa awale ikhlas, tengah-tengahe ancur. Tengah-tengahe ora, terakhire tangka wong kaya nyong. Ki ngomongane wis 2 taun. Ngomong, ki masih tanggerang kanyong ora dadi. Wis 5 taun ngomong kaya kowe. Lagi minta lillahi ta'ala temenan. Niku. Tapi akhirnya wonge durung nganjuk tekan maring mangsan oleh ngrogoi kita ngerabai ya. Oleh keterima paura. Niki mulane wong ikhlas tahapane enten telu. Awale tengah-tengahe pungkasane. Oh ya niku. Lah niki sing oleh kudu dipahami. Lah gesere oleh wong ben ora ketrima niku ilmu ning setan lihe. Lihe. Yen wis pamrikeranan liya ngertine ikhlas tapi setan kuwi duwe cara. Kaya niku. Mulane wau ngendikane Kanjeng Nabi datang sahabat Abu Bakar Siddiq perlu dipahami makna hakikat. Ngati-ati Abu Bakar Siddiq. Ayo kowe. Hati-hati. Ayo kowe. Sebab apa pesan Kanjeng Nabi? Aksiru. Ngake-ngakeaken sapa sira maksude aja leren-leren. Jadi maksudnya ngake-ngakeaken dudu cara ilmu bahasa niku pun sebat luwi loro saka pindho niku wis akeh ora. Nuli-nuli. Ayane, nuli-nuli pemen tidak dibatasi waktu, jangan sampai terjadi prosesi niku awane eling sorene ora. Aja. Mulane fasabbihu bukrata wa asilawan bengi ku 4 jam. Bersihkan. Maknane teng mriku maksude fasabbihu bukrata wa asila bersihkan. Oleh koyok niku dari bertasbih niku maknane bersihaken. Maring sifat-sifat sing dadi sebabe kula panjenengan ngapesaken maring Allah. Allah Maha Suci. Tidak pamrih napa-napa dan Allah benar-benar. Nah, kita supaya nyuwijekaken maring Allah niku ora tebatasi waktu kasembayang tok. Ora. Mulane wasiate Kanjeng Nabi ning Abu Bakar Siddiq, ya Abu Bakar, alaika bi mudawwamati mudawama. Aya, wis kaya niki bi mudawwamati. Mudah mulane fa akhiru, ngake-ngake sapa sira? Ngake-ngake apa? Zikir maring Allah, yaitu ngucap bi qauli la ilaha illallah wal istighfar. Mulane njaluk pangapura. Mulane spesifik wong nang ahli thariqah niku mesti oleh njaluk pangapura ora wujud istighfare utawi zikir saene mawon ngamal bagus. Tapi spesifik. Oh ya niku. Ana sempon sebat spesifik kula niki salat taubat. Oh ya niku. Sehingga sing koyo niku diwujudake dipraktekaken. Ba Qur'an ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha katsira. Ayat kadzikir. Fasabbihu bukrata wa asila. Wis zikir karena Allah wis ana. Tapi bersiakan unsur dari salah satu keapesan Allah ana nang wong mau. Gusti Allah apes. Niki sing boten disadari. Kaya-kaya wong kula panjenengan oleh nucek akan bersih dari faktor-faktor niku mulane dasar nang ilmu tasawuf nikulah prinsip taqdimul mujahadati nafsi. Ya, disitakan merangi nafsu. Nafsu niku jiwa sing nang jerone pengisikane pengbisikane nurutine setan. Jiwa, nafas niku jiwa. Jiwa wong yang dikuasai dening setan kuwi ana nang jero, lagi ya diperangi. Niku kula terasakan pesan niki datang over saja berlaku pada kita. Li anna syaiton ing sak temene iku setan, li anna syaitona. Sak temene setan ahlak tunasi bidunubi wal maksiat. Setan carane ngrusak menungsa, nipu dayane niku werna loro. Ya siji, ya kowe nganggo dunub dosa. Ya. Loro. Bidunubi wal maksiat. Maksiat
dosa sing katon mata karo dosa sing ora katon mata, dosa gede maupun dosa cilik kabeh niku. Lan maksiat-maksiat wonten loro, ana sing katon mata syariat, ana sing ora maksiat ing ati. Ayo niku. Lah niki sing nomor telu, yen wong mau oleh digoda setan rong macem bli bisa. Pamane cara sing kala macem mau dunub ya. Dunub dosa sing katon mata ndek wong dicukut. Lah sing ora katon mata goro. Niki maksiat sing katon mata men ora setan bli mampu. Ganti cara walamma raaitu dzalik. Yen ana setan kowe weruh wong mau kok ora mempan go jalan sing nomor loro dua macam dunub karo maksiat ahlak tuhum sing sun setan rusak hum maring menungsa niku bil ahwa ahwa niku ne haya dadi nganggo jeroan hawa dari dalam yang muncul dari bisikan setan. Nah niku wong katone wis hebat nemen. Ya, lah niki setan sampai ngakoni nyong beli mampu wong iki. Lapor karo komandane. Ganti petugasnya, ganti wong. Ganti setan maksudnya kalo. Masuk mari wilayah wong mau. Ketika sudah masuk di wilayah orang yang tadi setan nyerah, orang bisa goda. Setan dia. Ya, niki. Mulanya ketika masuk bil awa niki ahlak tu bil awa hum wong wong mau sing diserang masuk lewat dalam niku nopo yaksabuna nyana sapa wong wong akeh wong sing mau pada digoda orang mempan wong mau masuk wilayah nang jeroan. Hum yaksabuna nyana-nyana walahum muhtadun. Wong-wong mau muwe pendirian nyong wong sing paling bener. Muhtad niku wong sing diraksa dijaga ning Allah. Merasa dirinya begitu. Padahal tidak. Nah. Yen wong wis kaya niku ditipu dening setan walahum. Ya wong sing muhtadun merasa dirinya muhtadun menepat petunjuk. Ya merah. Niki demot-demot terutama para ikhwan niku nggih. Dadi deling-eling. Niki tandha ditangkap sapa bae gampang. Abu Bakar Siddiq sing kaya niku diarani As-Siddiq, mampu kedua-duanya. Baik yang katon mata sing ora katon mata maupun sing wis ndekem. Dadi kelakuan niki. Wes. Lah makom sing kaya niki cara nang teori ilmu wong tarekat nang zikir wis makom sing ora mampu setan masuk wilayah niku. La mudkhala lisyayatini. Ora bakal mlebu setan maring wilayah wong kiye sebab Allah niku maring wong niki wis jaga. Lah wilayah nikilah pun sebat wilayah sawise malakut makrifat mesuk bisa diterima ning Allah. Makom wilayah hakikat. Hakikat kudu dimiliki nabi tok ya nabi tok wis jelas maksum. Tapi dudu nabi wong dijaga. Ayo niku. Sampai wonten Al-Qur'an ngendikane pun sebat hala ibadi kelo kawulane ingsun laisa laka alaihim sultana. Kowe ngomong karo setan ngendikane Allah kaya niku setan ke wong ingsun kaya niku tegese Abdullah kawula inna hadza ibadi ke wong sing dadi kawulane ingsun lagi sasarane siapapun orangnya termasuk kita. Laisa laka orang anak kadwe siro sero maning setan. Apa sultana nggo ngatur wong nggih artinya goda ora bisa. Ki wong nyong ngerti. Lah niki setan kabeh wis ngerti. Dadi
wilayah wong sigoyo niku asale wis nang makom oleh nang maripate ketutugan pan masuk wilayah lah niki di godho pol-polan. Lah ger godho wis beli mempan baru malah wis. Lah kok gambar amrimen ngaji ana ilmune kaya niku. Jadi ini kalau panjangan wilayah yang benar istilah makrifat tokus masuk tapi durung wilayah hakikat lagi susah. Bisa jadi sebab ke wong wis dianggap inna hadza ibadi tapi apes. Anjoke pan masuk wilayah makrifat atau sawise makrifat masuk hakikat dia tidak kuat. Gagal lagi hancur niki wong pakate. Mulane riwayat niku dipun ceritakaken nang kitab manakib. Ana siji wong belajar tarekat, bimbingane wong mau nentang guru. Niku dicabut niki makom sing dituntun dening gurune sing akhirnya dhewek nolak langsung maupun tidak. Ngarepe ta ya mantuk-mantuk tapi namburi la wis rek sing kaya kowe maupun ora terang-terangan maupun sama niki sehingga ana wong dadi murid e Kanjeng Syekh wis makom wali dipecat kewaliane nyong patakon sampean wis wali wong durung wali aja gagahan lah ayo kowe ilmu niki maksud kula ya dadi kudu berkat bercermin lah niki sing kula punya kewajiban meluruskan mulanya pegangan secara umum bimbingan torekot kita oleh pengerse Abbas Pau niku nungtun nganggone namine tambih niku anger dipaham nganggo ilmu niki pas ilmu sing ana nang kitab kira-kira ngomong kaya niki coba kula pantakon contone nang tambih napa yarane kula muji. Wong tapi diwaca saben manakib tapi kok aku nglakonane angel temen sebab ora paham kur ngur ritual tok bapak ngepak di manakib kudu ana tabi ya tapi diwaca wong beli pada paham kula ngomong waktu maca tambi sing seru enggak pada krungu ayo lan kok anggar wis mubale nerangna tole bisa nglakoni niki wong e anggar kur nerang teori tos tok enggak dudang maneh ya wis angel pada baik lelepe wis ora bisa enggak nulungi wong kelelep wis yo niku dadi nek wis kaya niku wujude teng mriki dipun sebat wow min ahlihi ada bil qulub min ahlihi adab tat lan niki etika ning ati bagaimana kita akan tahu ngo faktor-faktor sing anak nang oleh kulupannya dengan jadi sebab rusak niku disadari paham wong ngerti sih ngerti tur anak obore si ngerti kena Allah ayo niku mulanya ya Allah rumit agar bener-bener wong kepengen bener angel tapi yang orang kepengen bener tambuh ya pokoknya metune malah gulanya muncul lah niki yen wis kaya niki kula kupas sing dipun maksud wajibe oleh golek wong sing oleh nggo nuntun wong nyong rumah sa apes dangkal minim di bidang ilmu syariat maupun hakikate niku kudu ana sing pimpin saking sulite wong Nabi Sulaim Nabi Musa bae rasul bae perlu mung kelirune dudu ya salah si orang memang nikulah Allah berkuasa berkehendak ilmu sing diberikan belum 100% full huruf ana siji apa takon karo Allah napa wonten Gusti tiang sing luwih pinter lah niku pitakonan ngomong awang aku pinter dhewe tapi wong ngomong kaya Rasulullah utusan Allah lha kenapa muncul seperti itu. Niki kudu diprediksi nganggo perasaan sing hak. Yen rasul wis genadi maksud. Salahin ora salah. Ayo, Gusti Allah durung nuduna, baru ada wahyu ketika dia tanya. Kaya kowe.
Yen ngomongku berarti bodoh, orang bodoh, Rasul bodoh. Limpat negosiasi dengan Rasul, limpat yang dimiliki oleh para Rasul itu. Tapi ketika dituruh tanya, niku sing takon Nabi Musa, niku wau kehendak irodai Allah ada satu hal layaniku. Niki nggo gambar nayen kaya kowe iya wong bimbing. Niku nak Quran patah niku. Ada Rasul, wong mestine Rasul kaya apa ujare Allah. Lah tomongi beli terima. Sehingga sabar wong Rasul ora pantang lawan, akhirnya hijrah, pindah luru tempat sing ora ana fitnah. Monggo ya kowe tok. Sinten? Nabi Nuh. Kaya niku. Niku kaya niku. Nabi sing kaya niku wonten Rasul, ya. Sehingga ketika terjadi proses kaya niku sing oleh kula panjenengan dadi sebabe niku lakabe. Lah yen Rasulullah terakhir sempurna-sempurnane apa bae sing dadi kaapesan sipate manungsa termasuk rasul itu rasul bae anak Quran sing elingna wujud lemah apes napa kiai nang Quran surat juz amma ketika ada tamu orang pit kalian apa primen? Iya. Quran ini betul ngelingna. Anak tamu seakan-akan sing dihormati, wong sing mulia-mulia, anak wong sing. Niku, niku berarti nek ilmiah cara hakikat. Oh iya berarti nih. Niki mboten nguja. Pengasane wong tamu wis teka. Niku sing koyok niku Allah ngerti. Oh, kok jebule perasaan. Niku. Nah niki maksud mulane wong rasul lare kaya niku salah sing bimbing Gusti Allah wahyu mudhun. Lah kita ngapa ya tak pikir-pikir. Wah. Niku maksude ngoten. Mulane kudu goreng min ahlihi. Wong sing ahli. Cara-cara sing ditempuh niki wau niki bersih oleh nang sepun sebat wong sing ahlul min ahlihi. Wong sing wa wong sing ngerti ilmu adab tata krama etika akhlak yang ati ayo niku niki antara Allah hablum minallah maupun hablum minannas mulane kalimat thayyibah itu mampu menjadikan dua unsur ikatan antara dia hubungan hablum minallah dan hablum minannas etika ditempuh dengan akhlak. Engkau Allah sing ngudhuna dengan cara zikir mulane mampu untuk membersihkan semuanya itu disebabkan oleh etika. Lah etikane niku wau ruh ilmu sing Allah wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa fa alhamaha sing terima wasilah niku roh dudu muncul yang lain. Mulane setengah wong ahli thariqah ngendikane sipun sebab oleh wong mau al-kasyful batin kebukane maring atin min au atawa au wasilatul ilham dadi sing dikarepaken wong niku innal ma'rifata sak temene iku makrifat ya wasilatul kasyfi sing jenenge roh utawi niku makrifat wasilae nganggone roh. Go ngerti roh sing go wasilah wau sak temene niku go buka tutup hijab sing ngaling-alingi roh go wusul ning Allah. Lah bentuk aling-aling hijab niku enten loro. Hijab sing katon mata genah karo hijab sing ora bisa dideleng. Nganggone rasa, men rasa kita oleh rasa kena ilang perkara sing dadi penyesatan, perasaan sing muncul dari Allah, ana nang wong mau, namine hijabul hissi. Aling-aling sing banget aluse. Sebab mingrasana Allah. Nang Al-Qur'an apa ra'ida man itakhadha ilahu hawa, dengan ge wong sing oleh nurut maring Allah tapi pangerane liya. Nurut syariate itba maring Allah aturan dan perintah tapi geser jerone kue Qurane afaro aita manita khoda delengen man sapa wong
oleh wong mau itba' manute maring Allah hawa. Hawa sing diut tapi jerone monine karena Allah. Tapi balu se Allah taala nasarna ning wong niki. Budane wa faraita manitta qada wong sing alam. Manitta qada ilaha maring pangeran. Hawa hawa. Wa ra'aita man ittakhadha ilahu hawa ilahe Allah dudu Allah tapi ilahe Allah niku pangerane hawa niku pun sebab orang nganggo wong sing manut maring Allah tapi itba'ul hawa ke Qur'ane mau apa ra'aita man ittakhadha ilahu hawa ayo niku dadi niku wau nek wong wis jeroane kaya niku wau muncul wa adalla lan insun Allah Allah Allahu ala ilmin Allah taala wis nangsaraken hu maring wong sing nuruti hawa yaiku sama sebab oleh wong nuruti hawa niku sing nasarna Allah mulane sing kira-kira kula bisa nglakoni bagus kuwi pitulu maring-maring agulan, maring-maring agulan. Dan ini periwadolahu ala ilmin. Allah Ta'ala sing wis oleh nasarakan piro-piro ilmu ini sing dimiliki menungsa wong. Ilmu sing main Allah. Ilmu-ilmu ini Allah wakinanya. Tapi dikhianati. La ilaha illallah. Dan ini ilmu sing dimiliki sebab paringane Allah lan kue ilmu ini Allah dipolitisir. Dan ini adallahu ala ilmin adallahu wa niku wa ingsun Allah nasarakan maring wong sing nuruti hawa nasarna sing nasarna Allah ing pira-pira ilmune mulane ning ngomong enak nemen kon ngerti apa iya tapi beli paham oleh adallah beli ngerti disasarakan beli ngerti oh iya niku wong rasul bedhe mutakan contone Nabi Musa oh iya niku. Terus ana maning sing dipangani wak. Sapa? Ya, niku. Wal hasil niku peringatan. Tapi yen ana sing salah niku rasul keliru, lah niku Allah sing nuduna lah kita sing nuduna sa. Nih, ulane ya Allah Gusti. Pengasane hebat nemen, tak pikir-pikir jebule anger ngaji niki kula panjenengan kudune sadar. Nah, niki wadallahu ala ilmin ayo niku yen wis kaya niku Allah taala dadekaken wa ja'ala dadekake sapa Allah wa ja'ala wa ja'ala wa khatama ala qalbihi wa sam'ihi lan Allah taala sebab khatama nutup ala sam'ihi ing dalam pengurungane wa qalbi lan ati ditutup malah orang mung cukup nutup wa ja'ala ala basarihi ghisyawa basarihi niku peningaling ati wis dilah ndadekaken wong mau atine sehingga tekan ati wis bener-bener disalana disasana tapi orang ngaku niki arane wa ja'ala ala basarihi bener ngopo lha niki sing kaya niku karepe Allah hukumannya itu wa ja'ala landate ake sapa Allah ala basarihi ing dalam oleh peningale peningale ati risyawa wis banget banget ditutup orang mau ditutup wis dilak ayo niku yen wis kaya niku Allah taala ngono ayo wa ma yahdi min ba'di ayo kon saiki panagulan siapa sing bisa nuduna kon Allah ya. Jadi fama ya dibihi lan sapa wong sing bisa nuduhaken sapa kon. Delingna bangsane kon mesti kon ngenyel. Allah mulane aja dilawan wong kiye. Percuma. Ku etikane para mursyid ku belajare temenan to. Mulane yen wis kaya niku apa maning nganti mulang wis guna salat diwulangna marang wong. Tegese diwulangna apa wis dhewek salah ngejak wong. Darane kan mulang ngejak-ngejak kok. Wis kon bol wis e wong. Lah niku wa ja'ala la basari isyawa. Wa may yahdi min ba'di
Ayo siapa sing repan bisa mampu nuduhaken sawise ingsun Allah nasarna. Afala tadzakkarun apa ana sapa sira ora padha mikir duwe akal. Kowe kaya kowe Qur'ane. Ulane kudune ngati-ati Allah Gusti. Niki wis kaya niku wis dadi wong sing jenenge belajar tarekat wah setan kowe paling wedi tapi wedine di balik ketakutan setan punya senjata. Ya kon silakan talken ngom. Ora cukup kurkon oleh kentang yang lakoni tapi tak pol pola kan wah ayah niku niku pirang-pirang Abu Ahmad murid Hasan Basri yo koyo niku Syabdul Wahid koyo niku ngelawan ngom tak jakna kaya niku jadi sebab benci sebab posisi niku yang mau sampai untuk menjadikan wong niku jangan mengenal mari Gusti Allah ajak. Wis nyong kayong beliwani yang ngerwong ini. Khawatir setan. Kekhawatiran ini dua strategi. Primen ya main aja ketutukan. Enda aja bener. Niki. Mulanya aja kiri-kiri ini dan itu ngaji. Ayo niku. Oh ngaji be kadang-kadang dah belega. Nyong ngomong kayak kau sepeng pira. Pak Esya ajak turung ropa. Niku. Lah niki kula lu janjana sih ngeling. Nah kula ngomong liat. Niku nomor loro, nomor siji. Dengan cara saya ngomong, saya berhati-hati. Oh iya, iya. Ulane kula bolak-balik ngomong, aman aja salah paham. Nggak pakai kula. Niku. Jadi nek kula panjenengan wis guru mesti nyong ngomong kaya bener. Belajar kula. Tapi angger secara wong sing kepengin bener. Ngolo talan uduna dalane. Oh iya niku. Sebab Gusti Allah sing dawuh kaya niku. Wong sing oleh wong mau kepengin temen benere Allah nuduna dalane. Kaya niku ama yati. Siapa wong sing karepaken oleh njaluk pitulung, niku Allah sing panmutadun paring pitutuh. Mulane monggo, ing dalem oleh kepengin bener niku tersirat, tertanam di dalam hati yang bersih. Niki praktek nganggo bahasa kita yaiku nang tambe ngate mung sarae petunjuk teori ilmu ne nang kitab niki. Dadi tambe dikemas semacam itu niku lah. Mulane istilah hati-hati. Mulane persilakan saya wasiat. Bener sing sokan maca tambe beli simon ini wasiat. Wasiat. Wasiat ku hati-hati aja disepelekno. Angger wis mene wasiat. Guru wis kaya ku hati-hati sampean. Niki saweruhe kula ya Allah Gusti. Awit apa anom niku manjan wasiat teng guru. Apa setepu sudah tinggal dunia. Sing eling-eling niku apa anom apa tambi ingat-ingat. Lah niku kur kaya niku. Lah niki penjabaran tentang tambel mune niki. Dikemas oleh pengarsaba anom. Apa ilmu ne kue loro miftahus sudur juz awal karo juz loro kue oleh ngaji aja mung terjemahane niki sing dimaksud wonge wong sing ahli ilmu ada bil kulub kebuka hatinya lah sehingga sing kaya wau pun sebat nggo wasilah megenan rawang ilmu ne wasilah nganggo ati ya kue wasilatul kasfil batin au wasilatu ilhami pitutuhe Allah nggo makom disite sing nuduna guru nggo benere kuat mampu bergeser berubah ningkat mipil Allah sing eling sing nuduna ki koyo kowe iki memang kita koyo niku dadi disite itba niku manut sebab pertama buta mata saya becek ing dalam atine untuk ngambat dalan maring Allah atine maksude kula ya. Sama sekali. Wah banget-banget orang guna dalam sing diapa. Ruhnya itu seperti itu. Lah ada yang bimbing. Kalau wis masuk wilayah dikirnya ganti lakoni bener. Lagi dengan jalan dikir pitu duwe guru. Menjadikan hayat. Makomatu dikirin ningkat. Lah niki wawu singkulomator. Ayo niku. Peseneng guru.
Jadi engko ilmu ning ngono sing dadi wasilae maring oleh kula panjenengan makrifat ilham pituduh Allah masuk. Fa alhamaha fujuraha wa taqwa mau muncul. Nah. Kaya kowe kene ngomong diringokno to li diyakini belilen kaya menenge meneng kula bingung ya. Temenan niki, iki kula ngomong kok nyambung mboten? Iya. Lan yang ngomong minggu ngarep premen. Tak sawang. Kira-kira kaya wis munggah beli. Niku. Niku. Niku sing kaya niku memang wow. Ya. Tapi yang wis pol-polane kaya ya niku wow. Sehingga wow Quran fama yahdi oh ya wis bener. Memang Allah sing nasarna. Dak pakapakna ya pitutur apa-apa malah sabalike. Sehingga wajah Allah ala basari kisawa datakna atine tau dak keyakinan apa? Wis pinter kok muncul ditutup orang mung bingung tok tapi nganti tekan diyakini benere padahal salah. Lah niki cara teng Qur'ane Allah taala kok kaya kowe bertindak. Mulane Allah taala nutup memang yen wis kaya kowe apa maning gurune bisa nuduna. Ya, wong kowe urusane Allah, gurune pe ora bisa nuduna, ora mampu. Sebab kowe wis waja'ala basore ghisyawa wis ana niki wo. Nyong pantakon sampe niki nyambung beli ngomong niku lah. Nyambung mboten? Lah, jadi antara ghisyawa wis paham? Ya, angel. Angel mal. Maksudnya kula kuatir. Sebab ketutup dilak kowe dirasa kenapa ora kowe beli paham. Krungu tak krungu. Dagingnya ketutup atine beli ya. Lah ngene kula takon kaya niki kira-kira maksudnya kula takon sampai paham beli. Eh? Ya, angel panjane ya. Oh ya bener wis. Dadi kula ngebahan. Oh iya. Makin terbuka hati di dalam memaknani hakikat fa'al hamaha iya niki nggih kula oh ya pantas mulane ya kowe miki dadi nek kula panjenengan dadosaken wujud nang ilmu niki tanda-tanda sing dimiliki jane wis ana nah pun sebab wasilah makrifat niku ngangone rubil kasil batin au wasilatul ilham. Ilham niku pituduh pendidikane Allah maring wong mau sing dituduhna dalane maring Gusti Allah teka. Kowe wong mau sebab dene ing dalam ilhame lewat ar-ruhayyi alladzi yablughul insan. Sebab dene oleh Allah main pendidikan maring pira-pira roe wong sing dipun paringi pituduh alladzi yablughu sing sebab dene nggo nekakna. Allah main pendidikan ilmu ne nang atine wong mau insani siji manusia iku syaratte bitasfiyati. Tasfiyat niku bersihakan nafsi-nafsu wa tadhirul qalb bersihakan. Dadi hati yang dibersihkan hanya satu kuncinya. Apa hati? Sing wujude wong mau atine kotoran sing nutup prasangka sing nang akal niku enten 7-16 niku dengan cara zikir dirasakan menjadikan tasfiatu tasfiatu nufus dadi sebab mensucikan jiwa sing wis nang anak nang jeroan dadi kelakuan lagi anane jihad jiwa yang dikuasai oleh nafsu mulane jihad itu nafas. Jihad merangi nafsu tang mriki jiwa yang dikuasai hawa. Wa jihad itu nafas. Niku bobote gede menurut dawuh Kanjeng Nabi jihadul akbar. Nah niku. Jadi memang di sini niku. Mulane nek kula niku wau kula takon kadang-kadang ini itu macam dirasakna ayongnya wote. Niku kula lagi ngrabai awake kula oh iya. Niku ngoten. Jadi teknis oleh kaya niku anggar pun wis ditangkap ilmu ne ngoten. Oh iya. Jebule sing kaya kaya mau wis Allah taala. Lah oh. Ya nek si macam-macam ngo Allah taala niku ngo perkembangane kaya niku. Lah jadi sebab kepahaman yang roba si roh niku wau teng mriki pun sebat. Ngo wasilae wong emen dadi alladzi yablughul insan. Iku syaratte bitasfiyati nafsi wa tatahirul qalb. Lah, termasuk kula niki kudu dibersihaken.
Mulanya muncul kadang-kadang emosional yang faktornya itu tadi. Wis kene nyambung beli maksudnya. Aku tak khawatir. Primen nyambung boten? Nggo sapa ngger kula ngotot-ngotot? Kula. Mbok pakai kula ya kula. Mula ora paham. Lah mulane niku. Yen kula anu ini niku lah maksudnya. Belajar untuk diri saya di dalam hal untuk memerangi dari dalam hawa yang ada. Nah, sehingga kebentur perang antara dia inti mencari kebenaran dengan yang diurak. Lah kowe perang muncul emosional. Emosional warna loro. Ngotote untuk mencari kebenaran karo ngotote wong sing disasarna. Ayo kowe. Niku kula nyuwun muga-muga niate kula emet dituduna. Ngoten niku. Kyari muni amin kudune yakin no. Aja amin kur kelalen amin ya. Ya. Eher. Wis amin nek terus ngati kok dikabul ya kowe. Niku. Dadi kula raosaken. Nah niku kadang-kadang sing wau pun sepat wasilah ilham saking Allah maring roh alladzi yabluhul insan men teka oleh. Lah kula men usaha yabluhul insan. Teka usul oleh kula bersiakan atine men Allah nuduna dalane. Lah niku koyo niku. Mulane kadang-kadang ya mikir, wah niku lah mulane Qur'ane memang koyo niku. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha teman-teman itu kebejan, keuntungan, kemenangan. Sapa wong kang wedo bersiakan man zakkaha wa sing nucekaken bersiakan pira-pira penyakit yang ati. Sabalike wa qad teman-teman khaba cilaka. Lah niki antara wong sing kepengin falah karo wong sing mau khoba niki lah kudu diwiliki ilmune. Yen ora bisa penasaran termasuk kategori wong sing wis dilak. Ayo niku aja ala pasori hisyawa. Lah ki wong sing mau salah tapi ngaku bener lho niki. Tapi aja kaya kowe. Sebab faktor perubahan dari makom wilayah yang nafas jiwa roh niku memang ana tahapan. Perlu diperjuangkan. Sering kula contohkan guru kita Sabtu Qadir Al-Jaini qada sallallahu alaihi wasallam. Makom dari melawan hawa maunan setan beli katon. Waktu niku nggih, waktu niku ana setan goda tapi beli katon. Ya. Pertama, wilayah ing dalam keyakinan waktu nang ngambak imane tingkat torekot pan tingkat makrifat, kowe urung genah. Dadi genahe primen difitnah dening lingkungan pribetah pan pin. Ya. Ke pendiriane wong ora betah di ke ilmu nang ilmu torekot, ke wilayah makrifat bae sing nganggo ut. Ke ngomong kaya ke temu-temu telan. Ke deleng ilmune nang manakib Kanjeng Syekh niku kaya niku. Sebab apa? Sebab sabar tinimbang tak lawan wis nyontak sabar apik niki Kanjeng Syekh. Tapi berdasarkan otak. Begitu metu niat sing omapoyan keluargane nang perbatasan kota Baghdad gurune ngaton. Niku roe. Allahu Akbar kul tambre. Kanjeng apa gurune si Ahmad Tabastan nang griya lagi wiri tapi rohnya berjalan. Ki murid denyong ana sing kayong temone Abdul Qadir paling ngendi jawab niki aja kaya kowe. Lah nikilah sing kula pikiri iya ya apa guru begitu kepada saya kula wonten belajar ilmu tarekat niku ya Allah ya tak pikir-pikir Kanjeng Syekh gurune kowe ngraksane men. Barang wis diterangna memang Gusti Allah gawe wong sing kon mitna maring ente nguja. Oyo kowe nguja gawe wong kaya kowe. Kabeh nabi-nabi kaya kowe. Kanjeng Nabi ora tanggung-tanggung dudu tanggane wong sejen. Pamane balik arsalunga. Memang Gusti Allah nguja.
Niki jawabe gurune bimbing karo muridé namene Kanjeng Syekh gurune Ahmad Syekh Ahmad Ad-Dabbas. Ora oleh dadepe la wangsul. Dibimbing oleh gurunya beliau tidak jadi pergi. Niki sing kula cekeli, oh iya. Lah mulane apapun jenis itulah guru perlu untuk menjadikan pegangan di dalam keselamatan perjalanan roh wasilai kita. Niku kaya niku. Niku wong kadang-kadang darani sepele dan pengaruh e. Darane ilmu ne ngadek nang nyelamet na ora. Ilmu ne malah tambah nasarna kaya Nabi Nuh malah pangan. Niwa bolong. Asale siji niku wau durung oleh komando, durung oleh perintah kaya Kanjeng Syekh. Kaya sidapa. Tapi walaupun kaya kuwi dipangane wak mutu. Nang jero subhanaka ini kuntu minat anane wiridan doa anggar sampean kira-kira pangan yang waktu men mencret liku ya jadi ini ya niku ya tapi no walaupun dipangan ngiwak ilmu nang jero ini wiridan lai lah entah subhanaka lai sampean kira-kira wiridi apa wah mulanya jasukan ngawal niku yen wis kaya niku kula panjenengan kula gambaraken niki masalah materine wajibe loro ilmu nang indang ilmu tasawuf niku ilmu adab apa maksude wau ning dadi sababe oleh kula panjenengan adabe ati ilmu neng ati singgo benerna dalan ngapa wasilae men dipun tampi dening Allah marke wah niku. Jadi yang wis wujud praktek oleh kula panjenengan dadi anane ing dalam karepe ati himma wa hamma fi dzikri rabbihim ing dalam belajar zikir kudu ningkat. Nah, ya dadi terutama karo wong sing wis belajar tekan nganti tekan riyadhah. Niku eman-eman diakali bener 40 dina. Yen wis nguping lorone enteng dadi nantep pikir-pikir ta jerone si sembrawut nggo nglakoni karo ora bae ana pertimbangan. Nggo ora ora karep dhewe, ora nyoto kepen. Nggo harus pinter lu ora kepengine bener anak. Niki pengalaman kula. Dadi memang memerlukan teman bimbingan. Dadi yen ora kadang-kadang ayame ke Kanjeng Syekh. Perengasane bener, perengasane Kanjeng Syekh bener pindah ngak sabar. Tapi belajar dengan ilmu Torah kok disalana ning guru ni kon kada bebal lek aja dunga ngomah dadepi sing nah niku jebang ngerti digambarna nang ajaran Torah kok wis ana kabeh wong Kanjeng Nabi wis metode dadene Syekh Ahmad Ad-Dabbas zikir kalimat thayyibah obat. Sehingga Kanjeng Nabi pesan maring para sahabat ketika dia masih mengkhawatirkan kepada selain Allah. Khawatir ini itu termasuk kowe mau. Adnu syayatinakum bila ilaha illallah. Ayo niku. Ayo. Turak tusir. Anak krentek sing ora pik bisikane setan kaon ora krasa njaluk direksa dening Allah. Sebab zikir itu adalah senjata yang paling ampuh. Kowe kaya kowe Kanjeng Nabi. Jadi senjata malah Gusti Allah sing janji la ilaha hisni benteng kenapa kamu takut niki asale sejarahe kaya niku dadi Kanjeng Nabi wis banget banget 360 full pun wah ilmu ne dadi yen kaya niku iya ya nyong kadang-kadang ini itu kekhawatiran muncul wis betul nyong kekhawatiran berbahaya yen ora pituduh Allah kadang-kadang wah berbahaya ngapes nama ring Allah juga kowe diparil Kanjeng Syekh ya ora di eling nang gurune bisa ngapesaken perjalanan yang roh nggo masuk ke wilayah makrifat bae apa maning masuk hakikat sebab dia padu ada iman tapi hanya sebatas iman etok jujur anak ngati-atine anak tapi nggo tembus maring liwat jabarut sing meh munggah ning hakikat sebab nama ma'rifat tingkatane makome ana. Alam malakut, alam jabarut, alam lahut. Tiga wilayah alam malakut niku wau diambak. Terakhir jabarut, terus lahut. Lah niki engko wis kliwatan
wilayah masuk ke wilayah hakikat. Panukan benetingkat wau nang alam malakut durung ning Jabarut bawis berontak. Lah niku kaya niku ngurus kaya kowe weh yen kepengin dadi wong sing pengin bener mungke Allah sing diambat dalane kaya. Mulane niki kudu dikuasai paling ora paham beli yakin. Aja bolak-balik ngene paham maca pinter tapi nyatane ajek kaya ora ngerti. Mulane kula ya Allah iya ya. Lo primen golek di wong pan sing pada mulang talqit dikir kok dobleke nemen kaya ke Allah taala sing naleni bae bondele mari kebodohan ya. Ya niki sing dadi kekhawatiran tangisan niku Kanjeng Nabi. Apa ya? Aya ana wong sing mampu yen orang wah akhirnya mudun wis disebut-sebut Nabi Isa. Wah mudun sebab wis dajal mudun niku nggo nglawan dajal. Apa kepengin kaya kowe wis ya? Niku. Mulane monggo supaya kita benar-benar bangkit jalan pikiran supaya Allah taala main pituduh tapi sungguh-sungguh aja kepengin ngomong kaya kowe sambil lalu ya repot mana. Mugi-mugi Allah paring pitulung. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah